Karena inilah adanya kejadian-kejadian kemarin, kita kan harus cermati, kita diulah lagi lah. Misalnya amisau kemarin ada kejadian-kejadian di kampung sampai tengah malam, saya juga ikut sama teman-teman jogo-jogo maling tuh. Iya kan, Itu sharing grup. gimana itu? Kok Ya. katanya kecekel yang kadangan itu? Tenan itu. Itu yang mana kan? Nah, kalau saya percaya nih untuk kahanan seperti itu, sementing agar sing ngupload ikut dino iki jam kiye neng kene, ya aku gak percaya. Ning nek gur share-sharean kan gak ngerti iki Mas. Share-sharean tahun-tahun biyen ya kena. Lah yang sangat menakutkan ki neng kono ki dhewe diperangi hal-hal sesuatu media sing durung iso bertanggung jawab, bener-bener bertanggung jawab kanggo publik. Lah teman-teman neng kono kuwi kabeh saiki do duwe HP kabeh. Lah nek dhewe itu sisi negatif ya. Sisi positifnya kita juga cepat menebar kebaikan. Iya, betul. Permasalahannya sekarang ini tinggal kita memilih ingin menjadi sosok manusia yang menebar kebaikan dari mulai diri sendiri atau sebaliknya. Ya. Ya enggak? Ya. Iki ono alat iki jenenge teknologi. Betul. Dimanfaati lah. Jangan sekali kita dimanfaatake apa teknologi sing saiki. Dhewe iso manfaatake teknologi sing saiki. Dimanfaatake kanggo kebaikan. Katakanlah gawe narasi sing membangun, katakanlah narasi sing apik sing kira di ning kanggo ning kanca-kanca, dulur-dulur cah nom-nom yo iso membangun. Kata nek sing sekirane engko oleh kritikan ya alhamdulillah. Nah, kritikan adalah masukan buat kita. Terus sang aku dhewe ngomong ini ya urung karuan bener. Di luar sana banyak tokoh-tokoh dan pemuda-pemuda, aktivis pemuda sing ngerti. Makanya ikan salah satu jebatani dulu sing nang njaba arak gawe ngene iki ora iso, anjuk isane mung komentar. Makanya Mas. kita bersinergi kan. Makanya saya pun nggak menepis tanpa adanya masyarakat terutama yang di desa-desa. Mau apa kota itu? Mbok saya secanggih saya pinter-pinternya saya mau kayak gini, popi gitu ya. Tapi nek saya kok kehilangan desa, saya nggak bisa makan. Iya. Saya mau beli beras di mana? Ekspor, impor, ngono terus negara dadi opo? Betul. Nah, setuju sekali. Mari bertanam. Mari berkebun. Mari berkebun kok mari bertanam. Lali terus aku iki. Lah kuwi nggugah semangate kanca-kanca sing nang njaba. Dhewe Bali nyambut gawe, nek sing di PHK nang njaba ya wis laramak dong. Gersulo susah. Dhewe Bali nang kampung sing duwe lahan ya do dimanfaatake, do ditandur. Sing ora duwe ya manfaatake lahan nang ngarep omah ra apa-apa, Mas. Kita buat gerakan aja, Pak Maruf. Iki gerakan. Kan lumayan daripada tuku kan iso. Walaupun aku iki pedagang sayur, saya pedagang sayur. Iya bahasanya kok aku nyong ya wong Temanggung. Enggak apa bebas di podcast ini. Arah udut, arah muni-muni, arah sikil papat ora apa-apa. Wong acara-acara saya. Nah aku ya kono Mas. Nanti gak usah gelisah, rasa bingung, ya isolah bareng-bareng dimanfaatake lahan sing ono. Misale sing di lahan sithik ya to tanduri sak olehe. Ora kudu adol. Iki dipandhewi kan lumayan. Syukur bagi oke iso di nek nang toko tepar. Syukur bagi nengkoni iso oleh tambahan saliyane apa ya gampangane cocok taman apa wae nengkoni iso ajek kanca-kanca yo gawe gerakan apa kanggo masyarakat halu isae luwih apik kanggo ke depan iki lho kahanan iki soalnya gelem ora gelem dhewe sebagai makhluk Allah. Aduh. Jangan ini makhluk Allah. Nek hamba Allah. Nek gek apa ya nekani kahanan kono iku kudu berpikir kabeh to. Ayolah kita kembali ke ikhlas bersama-sama. Selalu apa ya membaca. Mbiyen ki mbah iki ora mak nggo tulisan wis langsung kei praktek kok. Ini kita lah dhek garek maca lakune mbah to. Ini teguran keras ya buat para milenial yang suka rasional gitu kan, yang dia intelektualnya tinggi, dikit-dikit dia pakai istilah ilmu pengetahuan sains dan lain-lain. Mereka lupa bahwa mental mereka itu harus kembali ke titik awal di mana mereka harus ingat gitu loh. Ya kayak tadi buat gemburan iki rasa sing do bingung iki piye solusine sing contoh saya ya di dunia apa fotografi, visual, videografi, di kreatif. Ya alhamdulillah mereka teman-teman saya pada kreatif memang. Yo
secara manusia wajar nih yuk takut tidak, tapi Iya. kita ngomong ke kalangan yang umum lah, universal, bahwa pemuda-pemuda, remaja, cah nom kabeh sing do kuliah, sing do wis mahasiswa yuk ning omah ra ndek gawean bingung. Padahal yo dekne dhewe asline wong tani. Ngopo kok isin ora lanjut tani? Iya. betul, Wong Mas. pendidikan ki, ilmu ki iso digawa mati. Iya enggak? Mm-mm. Ilmu itu bisa dibawa mati ketika diamalkan. Anak mung pendidikane dhuwur-dhuwur tok meneng tok wae mikir kegawean, wedi gembel, wedi kiri gitu kan saya. Ya monggo. Berarti jenengan ya termasuk ke manusia yang memilih untuk menebarkan ketakutan atau menebarkan yang tidak baik-baik istilahnya. Mendingan dhewe ngurusi hal sing apik-apik, Betul. menebar kebaikan Iya. sak isone. Ora semak wedi iki corona dan lain-lain. Nek saya ya masalah kembali ke corona ya Mas. Gimana? Kembali ke corona. Corona nek mau alon-alon do nandur bareng-bareng. Ya engko tekan ki meneh. Nanti kita kan ada dua yang harus kita belajar bareng-bareng, diangen bareng-bareng, dikerjakan bareng-bareng. Satu menanggulangi masalah corona merajalela ya, termasuk di Temanggung semakin banyak yang kena virus itu. Saya di sini juga pakai masker tapi tak lagi ono, masuk ngomong tutup masker. Ya kita di sini tetap prosedur karena kita Protokol paham kita bahwa mengikuti. virus itu memang ada Iya. ya kita percaya virus itu ada. Yang kita ngomongkan adalah dampaknya. Yang kita Kalau prihatin dengan dampak itu loh, dengan permasalahannya. betul. Cuman Sing- kalau mengomongkan ke apa ya, wabah virus itu, Heeh. aku ya wingi ya takon bareng karo mbah-mbahku ya Mas. Heeh. Karo Pak Diki ya takon ngono. Masalah Gimana takut? ya tak takokno Tidak kabeh. masih hidup. Oh iya. Aku takon kabeh karena aku gak pengen meninggalkan para pejuang-pejuang rumah tangga. Terus terang para pejuang orang tua, mbah-mbah dhewe sing mbiyen sing apa ya Wis uyahe akeh. Uyahe akeh. Wis otomatis sing ilmune akeh. Heeh. Wis ngrasakno pahite. Nek mereka kan pernah muda. Kita kan enggak Aduh, pernah wong. urung tahu tadi. Wong tua. Oh, tak takokno, Mbah, anu Pakde, lah mbiyen iki nggih wonten wabah ngeten iki Pakde. Ya ono ning ora kenak iki jenengane. Nek mbiyen Pakebluk. iki ketara nang. Nak ono nek. Ya saya kira ketara. Saya kira ketara mbiyen iki jenengane iki nganu apa Mas gatel kaya jenis apa ya? Kae lho sing kowe mbrentek-mbrentek. Anu, iya saya tahu. Itu wabah kayak campak. Kok jenis kok ngoten iku. Iya, campak itu. Heeh. Itu campak itu enggak. Itu istilahnya kan waktu itu mungkin nek jenengan tanya Pak D-nya mungkin masih menangi campak itu. Iya luar biasa. Sebenarnya lebih dari ini. Karena dulu biyen iki ora ono ngene iki, ora ono sosial media. Dadi ora tekan desa, ora tekan kota. Ora ono informasi sing saka kono-kono. Iya. Anane lara ya mung rasakno sak keluarga. Rasakno sak tangga teparu. Wah, cah lara tenan biyen iku, Mas. Heeh. Soalnya wujud loh, Mas. Heeh. Lah iki kan ra wujud. Nanti kita mati. Ngerti ya. Itu lara. Ya, Bang, Gitu. medeni Ya sementing kuwi. ini, Mas. Sementing kita kan hidup di negara. Jadi nang kono ono protokol-protokol sing kudu dilakoni. Ya waspada, hati-hati penting. Dewe iki aja nentang. Walah aku ora mandi karo corona wis ngono. Iya, emang Iya, itu toh. menungso padha ae. Ya seponen kon lunga kon hati-hati kon memakai masker yo. Dinggo maskere. Nah, nek apa namanya? Nek tadi kan ngomong nek bahwa kayak tadi komunikasi yang jelas. Nek dulu memang komunikasi sumbernya satu, Pak Ma'ruf. Jadi mereka wis duwe mental yakin wis kulino prihatin, kulino mandiri ketika dine cobaan yuk nek komunikasi siji ya yakin kuwi komunikasi hal kebaikan ra mungkin to komunikasi soal kaya ngene Pak Geblok kan mesti urusane nyawa ora mungkin yuk arek dadi komunikasi atau informasi sing elek. Nah, karena sekarang ini komunikasi kita terlalu luas, bahkan kok kene ning Amerika, kok kene ning Inggris, kok kene koncoku sing ning pelayaran isi iso komunikasi saking cepake wisan men. Nah, itu menjadikan menjadikan kita lebih pinter-pinter untuk memfilter, Iya. untuk nelaah informasi.
nelaah informasi iki kaya to ngene. Kulinane wong saka bayi saka cilik dikandani, "Le, aja dolanan rek. Aja dolanan geni." Ngeyel, keketik tekane nek wis kena geni gak ngerti panas, wis kuwi nempel ning utek, dia membekas di pikiran sampai tua pun mereka sudah menyimpan memori bahwa api itu panas secara naluri ya. Ya betul. Karena gini, pernah coba gini Mas. Ini kan bahasane jenengan nek kula le njabarake ngene Mas. Bahasa ngati-hati. Nah, Coba ngati-hati ki tiba digedhekno. heeh. Ojo nyepelekno lah barek. Nek bahasane wong biyen kan nek dhewe ngomongno ngati-hati ki. Tapi beda lho nek Iya. ngati-hati nyepelekno karo koden. Heeh. Beda lho niku. Iya, cuman mengko meh mirip tekan semono. Dadi Sekarang kan wis angel dibedakake antara ngati-hati, iki wong ki ngati-hati apa keweden, apa nyepelekke. Mati kadang bingung ya Mas yo. Nah. Kayaknya kali bingung. Cuman nek iki kan dhewe saiki ngene. Ayolah dia belajar karo mbah-mbah mbiyen meneh. Nah, cek. Barusan ada kesalahan teknis, guys. Mau merangkap macam-macam ini. Orang ono time. Itu jadi dhewe. Tadi sampai mana, Pak? Hati-hati. Ngati-hati ya. Lah jebul ngono iki ya piye ya wong tuwa iki ana jebul ana hal sesuatu sing apik mungguh dhewe bahasa ngati-hati iku. Karena nek diterjemahno iki ora ming pesan-pesan le sama nek lunga rono ngati-hati ora gur ngono. Oh nggih Mbah, maksude ora ming nek lunga iki kono ngati-hati nggo tak kesandung iki ora. Tapi ono unsur di belakangnya yang ada. perlu dipahami. Kalau kita Nah, keluar, itu kita- satu sumber komunikasi Ya, itu. Kalau kita keluar Jajah kan itu. harus semua kita kabeh hati-hati. Satu yang paling berat itu adalah ngeker apa ya? Kita berbicara. Karena lisan itu luar biasa. Karena yang mengandung terbentuk apa itu namanya sing iso ndadekno apik lan olone ya dewi-dewi iki ya saka lisan. Saka pikiran. Maka pesan moral wong tuwa mbiyen iku ya bener-bener kita cerna. Nek dhewe iki nek ngomongno hati-hati ra rampung Mas ngomongke. Sing intine kan ya mbahku wong tuane dhewe, bapake dhewe ngomong, "Le hati-hati ya, Nang, hati-hati ya, Nang." Iya ayo kita cermati bareng-bareng. Hati-hati piye to maksudnya? Nah, Filosofi ngati-hati ki apa to? Lah iya. Jenengan apa? Ya, nek saya banyak. mm-mm. Konteksnya di apa? Tergantung kita yang menafsiri. Kan sebuah apa ya? Kadang ya tergantung dhewe lagi dene konteks iki ya bener jenengan. Konteks iki apa sing bahasa hati-hati iku arek gemlayu nanti. Di waktu kita keluar rumah kebutuhannya dia metu ki arek apa? Kerja. Berarti ngati-ngati nyambut gawe, Ya, ngati-ngati. bisa. Anak Pesan-pesan sekarang murah. di era seperti ini Kalau kita bedanya kan tadi ngomong kita suka tidak bisa membedakan iki ngati-hati, iya. nyepelekke. Mm-mm. Karena pesan moral mbah-mbah dhewe utawa wong tuane dhewe kadang dhewe iki cok kurang nampa. Ya misal ya Mas yo kadang apa to yo. Karena ya itu kita kembali apa ya namanya itu jenengan wanita pertama kali budaya dan apa ya naluri utawa tradisi. Kultur, Nah, kultur. mental Iya, kultur betul. kita. Kultur kadang kultur mbah-mbah niki kan ilang dhewe, ilang. Nah, itu makanya kan tadi bilang ruwe iki wis nono. Senono. Nah, untuk mengembalikan ruh itu kan kita harus memberi apa ya nafas yang baru apa ya sinergi bahasa niki. Regenerasi. Iya betul. Semangat baru. Betul. Tapi dengan zaman yang sekarang. Nah, Ya kita tidak usah menolak dengan zaman nah, sekarang. itu tantangan seorang seniman budayawan ataupun itu di situ lah. Iya. Tantangan kita sekarang di situ. Piye carane awak dhewe mbah sing wis tuwa, mbah apa meneh sing nom nglakoni ning zaman kaya ngene iki men dhewe iki kembali meneh ning nggon kulture dhewe. Betul. Ora bukan juk kultur itu bukan juk kategori ketinggalan zaman ya atau apa wong sing ketinggalan zaman mergo ning kultur enggak. Maksudnya naluri mental kita, ruh kita di mana kita itu pernah diajarkan budi pakerti. Betul. Budaya itu loh. Nah, budi pakerti ini wong tua zaman Budaya. biyen, Cuman- dikandani koyo ngene, dingandungi Iya. ngene. Kalau kita membahas kultur kan kita bisa kita kembalikan di zaman era sekarang. Kami sawu dulu ya pernah tapi kultur bisa akan menjadi budaya. Katakanlah seperti di Covid. Biasanya nyadran. Anjuk orang nyadran.
Kan bisa iki lebar pandemi iki dadi budaya anyar. Dadi dhewe ora tau salaman. Dhewe ora tau sosial. Ya sosial tetep tapi wong menungso jenenge manusia itu dia makhluk sosial. Sosial tetep tapi ketika dibatasi wong ini kan kemanusiaan itu hilang. Coba kita kembali ke kampung, Mas. Kalau ke kampung kan yo walaupun pemerintah membatasi, tapi kan bicara nih ada sesuatu loh sing harus kita pelajari di sini. Walaupun tidak bisa mengadakan yang besar, biasanya iso bareng-bareng, yo tetap gawe. Mau jenani, yo apa yo nerusake kok yo. Sadranan kan nerusake yo. Sembian pernah dilakoni mbah-mbah nih, utawa terus wong tuane sing ora ngono. Kita melakoni walaupun kita membuat suatu ingkung, suatu makanan yang biasa kita laksanakan setiap 1 tahun sekali yaitu sadranan. Kemarin membuat walaupun kita ngadep ki mung nang ngarepe dhewe. Nah, satu yang mendoakan cuma satu di masjid. Itu diumumke bareng-bareng tapi kita leng nggawa ki ora bareng dadi si ora, tapi di dadep dhewe-dhewe. Tetap dilaksanakan. Karena kita masih kembali. Ayo cara ninggal. Intine ngono. Tapi yo cara tinggal yo ora piye sebenarnya. Amis cara yo karena banyak kan? Banyak toh. Tempat-tempat sing amisawit pancen wis zona-zona sing kudu ora dilakoni. Karena kalau kita melakukan sadrana bukan positif tapi negatif. Kenapa? Sakjane wong ya ora pekerjaan sih nek nang kota, sakjane nyadranan. Njuk nyadranan. Akhire utang-utang. Wong ora nyambut gawe njuk utang, Mas. Dipeksa kudu nganakake. Iki apik apa ora? Wis elek. Wis ora apik to aben nglakoni aben ora. Wong kuwi cara lakoni wong ya malah utang-utang. Pengkahanan pancen oleh gawean. Beda nek nang desa. Karena desa iki sih ya misahu wicara donya. Ana lah sing ditokno. Iki gak masalah. Mung bedane nek nang desa iku iso ngedohake berkumpul. Karena dari protokol pemerintah yo aja nganakno apa yo kegiatan sing gedhe. Dari tekan kampung desa yo melakukan pemerintah dari aturan dari pemerintah. Kita tetap tidak apa ya tidak melangkahi peraturan, kita tetap menghargai peraturan karena kita paham peraturan itu dibuat bukan untuk dilanggar ya, bukan. Peraturan itu dibuat karena suatu kebaikan, nilai-nilai yang di balik itu ada sesuatu. Kita dari pemerintah seperti itu gak mungkin pemerintah ngerawahi oleh Mas. Tapi kan demi kebaikan kita bersama, demi kebaikan orang banyak itu suatu. Cuman kita kembali lagi pada kitanya sendiri sih Mas. Nah, satu kita kan kalau mau ki ngomong masalah apa ya kepedulian dhewe kedua kapan to dhewe peduli karo bangsa lan negara saat iki gelem ora gelem semua lembaga semua apa unsur masyarakat sing cilik sing tua sing gedhe sing enom tekan mbah wis saiki domel peduli kabeh Mas. Peduli jogo sing mbah sing bapak-bapak sing enom wis peduli karo lingkungan. Karena tanggaku nang kono pengin ngamanke nalika ana pandemi iki lah dadi virus iki lak pirang-pirang lho Mas. Ora gemuk wabah tok. Tapi kabeh lah nang kono iki sini ya wono-wono wisan. Dadi kabeh wis peduli kabeh nang negarane. Cuman sing liyane kan kadang ora terbaca kanggo dhewe-dhewe iku. Peduli ora sing nggon sing kuwi tok ya ora. Nggih nguripi awake dhewe peduli ora ngono lho. Katakanlah kuwi lho, ya itu bareng-bareng kebudayaan sosial. Tadi kan saya bilang manusia itu kan prinsip sosial. Dia harus bersosial untuk bisa bertahan karena memang dasar prakteknya seperti itu. Secara teori juga seperti itu dengan manusia itu. Nah, yang lupa kan sekarang karena sesuatu hal dari zaman sekarang mereka kehilangan unsur kemanusiaan dan sosial. Kemanusiaan itu saya nggak menepis untuk kemanusiaan itu segalanya bukan ya. Yuk saya mendewakan atau wah ini mesti ono unsur kemanusiaan dan lain-lain sing diterusi. Bener ada unsur kemanusiaan, tapi ada sisi lain juga yang harus seimbang. Jadi ora tok mung kemanusiaan tok, ora yo hewan tok, ora yo alam tok, ora yo dunia tok, kabeh iki kudu seimbang. Nah, poin keseimbangan itu yang sudah sekarang mulai muncul. Nah, karena menarik ini podcast ini kan. Tapi kita mempunyai keterbatasan satu ini yang menjaga kameranya wis ketip-ketip ini guys. Yes, ini karena tekane lah. Sak tekane. Gini Pak Ma'ruf,
nek menurut jenengan kok tanganat nih nek apa untuk kedepannya setelah pandemi ini harapannya jenengan gimana, terutama masyarakatnya jenengan, lingkungannya jenengan yang sekarang sedang dalam keadaan seperti ini itu. Ya untuk kedepannya nek menurut kula Mikirin jago tuh kan nempel iki. Yo iki sementara sabar sih nang omah karo angen-angen mikir bareng-bareng piye sing nggo kedepane. Maksud iki lebar wabah iki pancen wis paripurna, muga-muga ingkang-ingkang ndang ilang musna. Kali susah Mas. Nah, ora ana iki pekerjaan sing kanggo dulur-dulur lek ndang dong lakoni nyambut gawe ra yo piye to. Nah, untung uripe jeneng desa, jeneng kampung iso nyambut gawe ora ketang sak gawen-gawen. Cuma nek terus-terusno ngene ya dampake ora gur tekan. Ya wis kabeh. Pak Maruf sendiri lihat kondisi yang dialami secara real di lapangan ya. Sing jenengan sing sok sawung kali wong tuwa kali wong enom. Kesulitane sing napa to? Ini kendalane. Sakniki ngeten, contoh kalau nganu to tidak menepis, memang ketakutan itu ada dari segi mental, entah nggak usah kita ngomong ke pandemi atau kita sedang seperti ini. Tapi harapan kita kan kita ngobrol di sini agar apa para penonton dan penggiat virtual ini terutama anak-anak muda kan paham bahwasanya apa pentingnya untuk kita sadari bahwa terutama anak muda kelak nanti yang akan menjalankan atau ya Indonesia ini kan kita terutama anak-anak muda sendiri perlu regenerasi ruh nih ya. Jadi biar ruh itu bangkit kembali. Karena kan kita kan sementara waktu kan seolah-olah koyo-koyo ya Mas, kehilangan supaya niku iso bali meneh. Ya kuwi satu-satu jalan kita adalah mengakui bahwa kita juga memiliki nenek moyang, memiliki orang tua. Sebesar mana Dewi gelem bekteni karo mbah-mbah ni gelem. Tapi tidak tapi gini Pak Maruf, tidak semua juga para pemuda ini dia mempunyai pengalaman, entah itu pengalaman spiritual, budi pekerti, pendidikan dan lain-lain seperti yang disampaikan Pak Maruf juga. Itu kan tantangan juga. Kalau saya gini Mas, kalau sebenarnya memiliki semua karena kita tidak mungkin lahir tidak dirahim orang tua. Iya, pasti dari orang tua. Tapi kan kadang orang sekarang yang lahir memang di kota-kota yang tidak pernah ngambah desa, iya. Coba kita belajar lah. Ini Mas gini, yo wajane urip yo nang kota nang desa kok yo. Lah cara menyikapi kan ngene. Nang kota yo wis lah banyak urip nang kota. Tapi kita sebagai apa ya anak muda katakanlah nang kota sing senengane amisau ngamen, sing senengane mencari nafkah apapun itu. Kita nikmati aja. Wis pone bersyukur pancen dhewe oleh rezeki sok kuwi. Tapi kembali lagi lah dhewe ya ndek wong tuwa ngono lho ya jali donga lah paling ora. Jangan sampai kita menyakiti orang tua. Kalau bisa kita itu harus setiap saat, setiap hari kita langsung minta doa restu itu. Karena itu yang sangat memberi semangat kita, rohnya kita nanti kembali lagi. Nah, kalau kita saat kita bekerja, saat kita ngamen, saat kita berbuat apapun di luar, otomatis kalau kita ingat kepada orang tua, kita ikhlas menjalankan itu. Tapi kalau kita sudah meninggalkan tradisi itu, mbah-mbah biyen sudahlah. Kita sebagai anak, ya anak apa? Ya katakanlah kaya ora tidak bisa apa-apalah kata wis kaya urip dhewe, seolah-olah urip dhewe, padahal dhewe ora urip dhewe. Kita itu bisa berpikir karena kita bisa bekerja kan dhewe ndek pikiran. Mau mangan wae dhewe butuh mangan. Nah, tapi kan naluri manusia ya kayak tadi berbeda-beda. Naluri sama, mereka juga lapar, mereka mempunyai rasa takut, mempunyai pemikiran, apalagi generasi sekarang. Contoh yang banyak hilang apa? Dulu mungkin zaman saya masih bencian dan lain-lain. Sekarang wis main HP, sisidik nanu HP. Itu kan termasuk mental. Ya. Nah, untuk poin saya di sini untuk menyelaraskan gimana caranya kita
membentuk keselarasan itu kembali. yang nggak bisa kita kembali ke dulu, tapi ya nggak bisa. Tapi nilai-nilai yang dulu itu biar fleksibel untuk ditaruh di zaman sekarang. Oke Mas, berarti ngeten Mas maksudnya. Kita tidak bisa mengembalikan yang dulu di bawah sekarang karena zaman. Tapi kita bisa membawa tradisi dan budaya nenek moyang bawa ke hari-hari sekarang. Tapi apa yang pernah kita lakukan sekarang, itu otomatis belum pernah dilakukan orang tua dulu. Sebaliknya, yang pernah dilakukan orang tua dulu belum tentu dilakukan sekarang. Misal contoh, kami sewu, dan ini permainan wis nggawa HP kabeh Mas. Kami sewu nang kota-kota iki gak ono setinan. Ora ono. Beruh kuwi ngerti apa ora setinan. Walaupun kita tidak bisa melakukan itu, tapi kan minimal kita bisa mengambil mbahku mbiyen pernah belajar kenean. Mengambil sejarah aja sudah cukup Mas. Karena kita tidak harus melakukan sesuatu yang pernah dilakukan orang tua. Tidak mungkin di kahanan seperti coba katakanlah saiki mainan sekarang bukan sebuah mainan pokok tapi sudah menjadi mainan wisata. Sudah menjadi main wisata unik. Nah, keunikan itu yang akan membuat gairah teman-teman yang di luar, terus terang anak-anak muda banyak sekali pengen tahu lah katakanlah. Sepertinya kesimpulannya mungkin salah satu poinnya nilai. Gimana cara memberikan nilai budi pekerti, nilai kebudayaan kita yang dulu itu diberikan, kita ambil nilainya, kita taruh di zaman sekarang, di generasi sekarang, biar mereka mempunyai yaitu tadi ruh generasi yang ke depan bisa diandalkan. Betul. Men ora yo men sakdromo iso pinter mikir, pinter pendidikan, pinter ilmu tapi lali budi pekerti, lali tetek bengeke yang mereka sebenarnya jenenge memang nek cah enom ki fresh. Tapi mereka yo butuh sesuatu hal pengalamannya sithik. Yo butuh ngerti saka pengalaman wong-wong sing sadurunge. Contohnya kan seperti itu. Tapi pengalaman iki jangan taruh pandang pengalaman itu adalah pengalaman yang simpel atau kecil lah. Meskipun itu pengalaman yang simpel kecil yang dari dulu sudah diterapkan dari kultur itu tersimpan nilai-nilai yang lebih baik, dan kalau kita lebih sempurna atau kita lebih bisa menggali nilai itu, ketika kita memahami suatu nilai itu sendiri, kita akan menjadi sesuatu hal yang menjadi orang yang lebih baik. Contoh ini ya, banyak para generasi muda yang mengambil, karena memang dari tadi banyak serapan ilmu, banyak keran ilmu itu banyak sekali nilai-nilai yang diambil, tapi mereka justru lupa mencari ilmu-ilmu yang sebenarnya isi hono. Ya betul. Contoh, ide gagasan Mas Rambat itu kan luar biasa menurut saya itu. Ya bagus. Itu saya setuju. Rambat itu dia jadi dia kayak mau Pak Ma'ruf cerita, dia menerapkan pengetahuan batik, nggawe batik, dan iso batik marai cah-cah secara pendidikan, marai cah cilik-cilik sing ning omah dine PR gawean wong tuane mumet ngurusi pakan. Mas Rambat sebagai cah enom, dia terjun untuk ngajari batik. Apalagi pas posisi seperti ini. Posisi koyo ngene, dan saya luwih apik meneh. Kan di situ juga punya nilai-nilai di batik sendiri kan, dipelajari bukan untuk belajar tok, tapi belajar kita cara berbicara, di nilai-nilai istilah andap asori engko dipelajari nang kono. Dadi walaupun kita anak-anak butuh anak-anak paribasana iki kula iki nang omah iki kayak ora iso belajar amisawu. Pancen kon belajar ting omah ya Mas. Tapi kalau nek aku sebagai wong tua tak tuntut kudu maca buku terus. Kuwi kudu belajar terus. Misalnya anak butuh fresh. Butuh guyon lah. Butuh seneng. Karena anak itu dunia bahagia. Enggak bisa diberikan tekanan. Coba kita terapkan di situ. Ternyata anak suka sekali. Seneng Mas. Dia malah gak pengen meliwatkan momen satu goresan yang dipelajari itu. Dan ya istilahnya
mereka lagi senang untuk belajar sesuatu hal yang baru. Betul. Pinter-pinternya kita untuk tidak menekan, karena jangan sampai kita merusak kebahagiaan anak dengan suatu tekanan. Tapi kita juga harus membedakan antara menekan atau tekanan, ketegasan dan tanggung jawab. Betul. Karena ketegasan Iki tanggung jawab ya. Dewi semua sebagai wong tua tuh, tanggung jawab wong tua gitu kan. Ya harus didik anak. Tapi ya ora iso ditekan. Ya. Wong anak itu dunianya dunia bahagia. Betul. Tapi kalau kita dinyohke terus dijarno ya enggak apik. Nah, kita butuh orang-orang seperti Rambat ini yang istilahnya apa? Yang bergerak. Harapan kita kan jangan cuma cari kehidupan ke depan buat kalian kan. Jadi passion nih kalian, visi nih aku ngisuk arek urip bahagia, ngisuk aku arek urip ngene, aku ndek passion, ndek visi ngene. Bentuknya material. Nah, itu iya nek sampean do urip tekan ngisuk. Ya bukannya saya menyupai atau gimana, enggak. Tapi kembali lagi kok sampean wis dikuliahke, sampean duwe sing iso diserapan ilmu akeh kuwi, apa yang telah Anda beri untuk generasi berikutnya? Karena mereka juga tanggung jawab kalian sekarang yang masih muda. Untuk anak-anak. Karena saya gini loh Mas, anak-anak itu di saat seperti ini, anak ya juga kebingungan cara berpikir Mas. Iya. Aku ikut ngopo toh? Ya bingung. Padahal bertahan untuk besok ngenteni arek masuk sekolah lagi ngopo paribasane. Belajar terus gak mungkin nang omah iku. Madekne stres. Lah salah satu apa ya? Men pikirane anak-anak iku ben gak stres, piye supaya iso bertahan. Canek dhewe bahasane di wong tuwa, pisane mangane bertahan. Ya nandur ya kuwi, nandur mau gen isone ya apa lumbungi ijeh ono ya kudune cocok tanam. Prihatin. Ora gurdon tok wis ora. Tapi ya ono hal sesuatu sing kudu dipelajari. Lah, kenyataan tuh mriku suatu luar biasa. Nah, menurut saya ki sok tekani bocah sekolah meneh pikirane fresh. Jadi ya tetep tenang ngono lho, tetep tenang, tetep seneng karena di saat anak-anak itu ora masuk sekolah tapi kenikmatan malah luar biasa. Karena satu bermain tapi apa ya oleh pendidikan. Oh, nang kono kuwi apa ya cara ngomongno iki? Ya bermain tapi kita iso menyisip ke suatu pendidikan yang plus tanggung jawab. Coba kita kembali ke orang tapi tua. Gini, kembali benar saya mau ngomong kembali ke orang tua. Sedangkan ini yang kita itu yang diberikan contoh kan orang tua yang paham. Karena mereka sudah mempunyai mental dan mereka sudah mempunyai prinsip. Iya. Tapi banyak loh orang tua yang sekarang apalagi di era seperti ini, kahanan koyong ini, kebingungan dhewe ngasih anake, ya bingung. Wis bocah ki wong kudune dituntun, sing nuntun bingung. Iya. Kamu kok nek ngomongno kreatif wong Temanggung iki, Mas, berbudaya, amisawu. Semua masyarakat Temanggung itu adalah seniman. Rata-rata seniman. Ora ono enteke kreatif. Ora ono enteke. Nang ngopo kok mandek, kok stuck? Ya, makanya itu kan dikreatifake ning keluarga, terapake ning keluarga. Aku rasa jaran saiki, ya wis lah kuwi segi apa ya, segi bareng-bareng, segi ning cah akeh. Lah oleh nang segi ning cah akeh iku nalika kompak bareng-bareng jaran iku. Sekondong leren, coba ditarik lah. Sifat dhewe belajar bareng-bareng ning cah akeh iku go bali ning keluargane dhewe. Nek dhewe koyo dhewe iki rasakno dhewe galuh ora nek biasane seneng jaran. Senengane nyanyi, senengane amis aku ngamen yo di nang kono iki ora kon ngabeh ngono lho Mas. Dia sebagai wong tuwa nyaman pura kira-kira? Ya enggak. Ya enggak toh. Coba kita terapkan muwe anak keluarga. Insyaallah di situ ya juga menikmati. Katakanlah misalnya ono tempat-tempat sanggar yang sekarang ikut peduli tentang anak. Katakanlah daripada anak itu dolan nganggur paribasane wong yo ora oleh sekolah nang omah yo do rene. Apa ya luwih apik kan ya dikei pelajaran sing metodene nang kono iso nyeneng nang keluarga. Aku karo bojoku iso ngeterno seneng nang anak iki iso berkreatif ngono, gelem seneng kegawean ngono iki. Aku karo bojoku seneng, Mas. Dadi melu-melu urip koyo bocah iku malahan. Lah iku lho. Itu tapi banyak orang tua yang tidak mempunyai waktu, tidak mempunyai
sebelumnya karena dia sibuk dengan dunianya, hanya dengan menerapkan konsep untuk memberikan pakan dan kebahagiaan secara layak ke anak tanpa mereka paham antara waktu untuk anak, memberikan kasih sayang, psikologis anak juga akhirnya jadi yo ngono. Dadi dijano bocah rewel teko ning YouTube ku menang. Ya apik nek pisan pindho telu anak yo sak teruse kulinan kaya ngono. Tuman sesuk nek ana ya iki bukan anu yo ana pageblok meneh sakwise iki. Iya. Bocah sing saiki sing wis gedhe ngesuk ngrasani nek memang mentale wis dikulino urung ora tau diajak prihatin ora dinehi wektu ora kasih sayang, ora pendidikan sing tepat, wong tua ora gelem medun langsung untuk nganu piye. Karena kuwi kan suatu ngasah anak sebenarnya yo ngajari anak. Anak iso berpikir kok. Wah iki kahane kayak ngene ya ora les sekolah mergo ono ngene-ngene. Tapi dekne jajar mental, wong tetep belajar kok. Walaupun berbagai cara tapi nyaman dekne seneng. Dadi suatu saat dhewe dewasa ono kon ang meneh aku mbiyen ya ngono tapi aku nyaman iki. Cobalah belajar lagi koyo mbiyen. Ning carane saiki. Wis jenenge harus umben. Ya intinya cara terapannya wis jenenge. Kita menabung ke anak itu biar anak itu besok ketika menghadapi dunia ke depan itu siap. Apalagi kita takutnya setelah adanya corona ini itu menjadi kebudayaan baru yang tadi disampaikan. Iki nek wis dadi budaya anyar, koyo ngene iki terus. Ayo wis anak kudu luweh ekstra dibekali sesuatu hal untuk menempuh itu. Ya, karena masyarakat kan sebenarnya tujuannya ke situ sih. Pernah dia ngobrol karo aku ya ngono. Aku tujuannya ngene kan bagus. Setuju ayo. Bijak sekali ya Mas Rahmat. Ayo. Kayak wong-wong kaya ngono. Ngono demi masyarakat sih. Ngono ora kanggo awakmu dhewe tapi kanggo akeh. Saya respect loh sama Mas Rambat. Dia masih muda. Dia meninggalkan kemudaannya gitu toh ngurusi masyarakat akeh jarang sing yang banyak disorot dan dibangga-banggakan pemuda yang berprestasi dalam tanda kutip prestasi atas dirinya sendiri kehidupannya sendiri nek ditelisik apa tuh sing wis dinehke pemuda kuwi gawe rasa abot-abot rasa kayak lingkungan iki iya apa to tapi gini loh Mas kembali ke jenengan ki ya padha wae peduli karena apa? Gini loh. Ya. Aku udah iso nyeritakno wong. Tapi kan kita ono sampean kan gak iso ngungkapke sesuatu hal sing nang kamu ono. Oh, iki lantare sampean lah. Kebetulan jenengan coba sing kok jenengan duwe ngene iki iso gawe konten-konten ngenean iki. Ya ini cuma kreativitas saya dan ide saya. Ini kan luar biasa. Tadi saya sempat ngomong di beberapa konten di episode obrolan dengan mantan bos sebelum konten ini. Saya bilang Asep Isdarwanto teman saya bilang ngomong dikira saya untuk ngejar adsense dan lain-lain di YouTube karena efek saya memang kehilangan pekerjaan. Enggak sih, niat saya memang di situ saya sebenarnya sangat mudah karena saya mempunyai juga channel YouTube yang bukan spesialis di sini, maksudnya bukan ini kan idealis saya, ini memang istilahnya sedekah saya di sini kepedulian ya idealisnya nek yo sak palang engko dadi ana seni yo ana duwite apa pipi saya enggak mikir di situ sih nek ono ya berarti ki rezeki sing penting aku saiki berkebun tandur engko akhire manene piye po arek kaya apa panene aku tergantung aku saiki berkebun makane podcast saya tak kasih nilai simbol berkebun karena apa mari berkebun karena ayo cara ngomong lho sama ngomong berkebun wong ya ora nanduk ngene lho katakanlah perpustakaan itu apa isine mungkon maca buku kan enggak isine perpustakaan yo macam-macam sing intine nang kono ki organisasi sing gawe dampak apik komunitas komunitas gawe dampak apik to Mas jenenge komunitas iki perpustakaan ya di perpustakaan ora isine ngerteni kan nek wong sing nanti perpustakaan wong maca-maca atau spam besar kan maca-maca kulino maca kulino ning perpus jadi ya men akeh-akeh maca nek ora seneng maca ya akeh-akeh ngrungokke aja akeh ngomong tok ya ngrungokke aja ditiru aku kakehan ngomong iki dadi kudune akeh maca akeh ngrungokke nah nek aku kakehan ngomong pancen aku seneng ngomong gatis gambleh karyanya seperti itu ya mempunyai cara sendiri-sendiri. Nah intinya kita mau memberitahukan atau mengingatkan
ojo ngasih dhewe lali maca yo maca apa wae lah, maca keadaan, maca kahanan, maca prihatin, maca pikiran. Jadi men njuk sadar, ora njuk terus dhewe iki terjerumus dengan suatu hal sing itu bisa dibilang keterpurukan bagi diri mereka sendiri yang merasakan. Justru adanya ini mah kembali ke semangat kembali. Semangat. Karena kalau kita putus asa ya wis piye Mas yo kahanan sing ngene ya wis lemes ya aku wis gak maido. Tapi aku yo gak maido. Iya. Kanca-kanca sing kaya pekerjaan yo ngobrol ngono, aku sih gak maido pancen. Nek posisi seperti ini yo luar biasa. Memang sebagian besar teman-teman yo api yang kayak solusi ki yo padha-padha yo kayak bertahan hidup kabeh. Cuman saoran-orane kita berpikir positif wae lah sithik. Bener ya itu Bertahannya kita ke depan nek dhewe nahan positif dhewe sok nalika kahanane wis aman wis iso pulih kok mau ni dhewe garek nerusno tapi nek dhewe wis kadung down ya intinya gini tadi intinya saya permudah lagi ini tuh jadi maksudnya Pak Maruf itu mungkin dhewe iki wis ngerti kahanan kaya ngene kok yo dhewe sing gersula padahal dhewe duwe akeh banget kebahagiaan karena nek Kang Ompong sok ngomong jangan lupa bahagia, yang penting bahagia. Tapi bahagia iki ono klub saya tanda-tanda lho. Nek Kang Ompong dia besok kapan-kapan tak ajak dia juga sering dalang ya, wayang gitu. Udah lebih ekstrim dan lebih kritis ya Kang Ompong. Besok kapan-kapan. Bisa ngobrol karo Mas Ompong. Bahagia karo Japri, WA, SMS. Penting bahagia kan bahagia segi apa? Karena orang kan berpikir bahagia kan ada macam-macam versi. Bahagia di duit, bahagia apa? Jadi tidak semua kita mengambil bahagia kabeh bahagia enggak bisa. Nah, ono titik tentune sing kudu kene dhewe ndresula. Kudu Mas iya ra? Kudu ono titik dhewe iki seneng. Nah, kabeh. Ya kuwi urip seimbang kan. Nah, mung seneng nek piye? Susah kan rugi. Saya tadi mau ngomong Dewi untuk sekarang ya ini kan mental kita sedang diambang diuji dan dicoba bahwa Dewi ki wis kahanan koyo ngene, rekosone koyo ngene, kon kudu prihatin, ku ngono kok isih bingung malah ngersula kan ya orang lakoni apa-apa sisan kan rugi. Maksudnya mending Dewi menentukan kebahagiaan dari diri sendiri, Dewi ki eling, Dewi ki duwe akeh. Terutama tadi Pak Maruf bilang duwe Gusti Allah gitu kan, duwe yang Maha Kuasa. Terus kita mempunyai kultur-kultur, budaya-budaya, budi pekerti dari orang-orang biyen sing iso dijikuk nilai-nilai ini sing membuat kita mampu introspeksi dan terus berpikir kita harus seperti apa, membuat kita semangat atau gimana untuk satu gerakan pengawalan kita harusnya seperti apa, apakah kita akan menjadi orang yang menabur kebaikan atau sebaliknya. Itu dampaknya kan luar biasa. Memang itu harus diciptakan dan kita harus sadar. Makanya banyak membaca, hidup perpustakaan gitu kan. Ini tadi Pak Maruf punya perpustakaan juga. Dia sering ngajar di anak-anak juga segi pendidikan, terutama di mana? Di Pejaten ya, Bang Sari lah. Bang Sari. Dia juga seneng wayang, jadi dia menerapkan konsep pewayangan untuk memberikan edukasi dan nilai kepada anak-anak zaman sekarang, gitu kan. Dia juga seorang tani tadi, makanya beliau ngomong juga bahwa wayang ini wayang tani, soal ngomong ke tani dengan pewayangan juga macam-macam lah. Kita belajar banyak sekarang ini. Nah ini sebelum habis Pak Maruf ngewayang sedikit Pak Maruf. Iya. Bukan mayang ya aku. Mayang sithik. Bukan mayang tipik ya. Sana Pak Maruf. Ono Mat Brono. Ya wis. Iki Kang Bejo, apa li sabar?
tuk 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 tuk. Iki modern. Dhewe iki disuwun karo Mas Wani kon ngomong. Ayo ngomong apa ya, Dik? Ayo ngomong kahanan iki lho maksude. Waduh. Nek nyikapi kahanan iki ya wis sabar sing kowe paham kan sampean. Aku kan gur njaga ning alas. Lah sampean ki sing ulah alas. Nek ora dolah sampean aku gak iso njaga. Makane aku njuk wejangane sampean. Oh iya. Ini Kang Sabar, yang ini Kang Bejo. Aku ki yo piye supayane lahan kae iso ditanduri pari, iso ditanduri jagung, iso ditanduri apa telo, iso ditanduri jenggal. Mergo aku melu prihatin anane iki lho kahanan iki. Iki lak yo nahanake sembada pangan apa yo? Apa kae ayo. Ayo kuwi to, Lek Sabar. Mula gatekno. Aku mau wis ngerampungno sing dhuwur kae wis tak di leri ngisuk ditanduri kae mbok wedok sing do nang dalan kae do jek nyambut gawe nandur bareng-bareng engko ya nek bayaran ra kita sithik-sithik ya Lek Jo ya Lek Sabar. Engko nek wis ditanduri ki mbok bagianmu dijogo kae engko ben apa nek kahanan kenekan tetanduran nek ora dijogo engko ora apik nek mangsane ngemes men ge ngerti mangsane ngekei pupuk ya gen ngerti gen lemu. Aja ngasih tanduran piye, ngasih sulaya. Soale tanduran ki sing dibutuhake wong akeh. Nek iki kanan kok ngene nek kabeh tetanduran ora apik kan yo kepiye. Wis kae nang kono kae wis akeh apa lemi, wis akeh apa-apa nang kono sing kanggo tanduran mula dimanfaatake. Iya ya Lek Bejo ya matur nuwun. Wis pesen sing keri. Hatekno. Piye Lek Bejo? Piye Lek Sabar? Ya ngomong kelara kleru iki. Oh, semua dadak kabeh kok ya. Pancen iki podcast ya dadakan. Pancen di sini spontanitas kok. Ya. Wis ponen wis kowe le do sesrawungan nang desa nang kutha sing sabar. Ikhtiar ndonga maring Allah, aja lali. Sifate mung peduli karo bangsa iki pancen kahanan kok ngene wis nganut pemerintah. Pemerintah ki apik tujuane gen apa sing lara-lara ora akeh. Wong penyakit iki ya ora pati ketara ji. Ngerti-ngerti teko lara. Ngono kae. Nek kaya dhewe nang desa kan ora ngerti apa-apa. Yo wis kon apa wae teko nganut. Ngono. Oh iya. Akeh aku mau ya lebah lunga masker ki ya tak dinggo Lek Sabar. Ayo kudu dinggo, ora dinggo kok cekel sama nang dalan. Mau saiki tekan desa-desa iki pasang portal kabeh men supaya aman. Iki Lek Sabar tak takon Lek Sabar iku kok di portal iki sampean kira-kira setuju ora Lek Sabar? Yo nek demi kebaikan bersama ya setuju wae. Sementing angger sapiku, wedhusku iso liwat aman. Nek ngasih sapiku karo wedhusku ora iso liwat wis susah. Ngono. Oh. Berarti sampean mendukung peraturan-peraturan. Lah piye wong dhewe iki urip ki ya ora urip ning negarane dhewe. Indonesia ki ana pemerintahane ya teko melu anjurane pemerintah wae. Ning eling sementing dhewe iki dadi wong cilik, wong tani, ayo wis aja ngasih lali apa dawuhe mbah-mbahne dhewe, wong tuane dhewe sik mbiyen wis ngeki wejang dhewe do penono sawahe. Soale mangan ramangan ya saka tanduran kuwi. Bener Lek Sabar. Sampean pancen pahlawanku Lek Sabar. Ya. Matur nuwun. Kae lek kan kena opo kae? Aku kok ngomong apa? Mas. Aku ki ora iso ngomong apa-apa Kisane Bu ngetutake kon jaga Tegal. Ya wis aku tak nganu wae. Sempenting aku tak nyuling gawe menghibur. Men positif yo, Mas. Heeh. Kono sira dewaji pejate yani tanudana nanging sang Rama lan sang Lawiswari tudungi
Oh no, wis tak terus engko wae wis. Potong bengi ya iki tujuan maksud iki ana kegelisahan, ana apa to kahanan iki maksude. Sing lebar tak tembung nyanyekake Kuwi apa ana iki? to? Artine apa? Ya artine iki Filosofine kesimpulane apa? kesimpulan iki ana apa to? Ya do digoleki bareng-bareng. Maksude wong urip iku ora patah semangat. Aja entek semene nglukru, entek-enteke mung ngangluh, susah, aja dhewe ana Gusti ingkang Maha Agung. Lah nyuwuna kasing gawe urip. Kok iling lan waspada. Ya wis pokoke dongakno sing nang dosa, ya do nyambut gawe sik nang kutha. Ya nyambut gawe senasa ora kon nyambut gawe ya wis donga dinonga. Muga-muga do paringi sabar kabeh, do iso mangan bareng-bareng. Ini saling prihatin, ngono Mas Fandi. Ngapura aku arek pamit wis wayah rada bengi, aku sesuk ya arek Siap. nyawah meneh. Nah, iki ngesuk tangi gasi, lek sabar yo mesti ngesuk arak nganu sapi meneh. Oh, Ya, wis. eh. Hati-hati ya, Lek. Api ya. Sesuk tak gawe podcast khusus wayang katresnan. Sesuk nggawa sing komplit to, ngesuk dhewe ndongeng menceritakan kisah-kisah sing positif, sing apik gawe masyarakat kabeh. Pamit dhisik ya, Lur ya. Iki podcast iki wong dadakan. Dadah, sampai jumpa. Ngopi dhisik.